Dukun, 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 milenial. Waktu terasa Halo, Bah. Halo. Iki sapa iki? Oh, niki kula Sadung. Jenengan ten pundi niki? Teng griya mboten wonten. Oh, iki aku saiki anu pindah ning apartemen. Apartemen pundi nggih, Bah? Aku anu ning apartemen anu, Pantai Indah Kapuk Residen. Engko nomor anu ya, nomor 23. Ya, lantai 15. Oke. Okay. Oke, okay, Mbah, OTW mriku. Ah, siap nih. Ah, makasih, Jo. Yuk, mana nih, Jo? Yuk, Kang, yuk. Wis siap, Kang? Wis siap iki. Mangkat, Jo. Oke. Okay. Bismillah. Iki apartemen model apa iki? Kapok kok iki, kapok. Kok iku kok bawang kok ngene iki. Ayo demi jene yo. Iya yo. Coba tengok sik to, coba tengok sik. Wah. Apartemen ke Pak Komi ini piye iki? Oh, iki hotel kapok iki bener iki. Oh iya, ini kok lang tulisannya hotel kapok nomor 23. Oh iya, mau ngepel ya ngono. Nuwun, Mbah. Bangun. Kita nanya ngomong juga. Nanti ya. Gigi, monggo. Wah, sopo ke? Nanti, bukti bangun ini. Ini apa? Gigi, Gigi. Kita jom. Eh, kini yang ngomong jom. Oh, kita, kita, kita. Ayo, jom. Gigi, Gigi, Pak. Yo, tuh tekan kene ku mau. Nggih, cepet men mbok dina. Duga kok, duga kok. Nggih. Iki to mau gitaran lah. Senare masing stok pedot sing milih di. Mak rajut nukok ke wong yo. Milenial ge ta. Ya iya, aku yo ngene iki gawean rodo. Iki aduh nopo iki kok ndeloki iki jan wigati men iki. Tuh de poin mawon, Pak. Toyone menika malah dereng mandi niku, Pak. Sekecane pripun, Pak? Memparingi nopo ngoten niku, Pak? Ya sik ngene. Tak golekane sik ya. Ngene, Pak. Sunjungi. Biasa to ngerti to nek aku yang greng anu kan. Oh, beli. Oh, Google. Iya, oh. Aku kok to, Dede. Ngono iki kok ya tetep golekne meneh. Tenane iki mandi po ora iki jenenge iki. Yo, iki ketemu. Lega ta? Ya, senang. Iki ngene le. Iki jane yo lampalan iki rada angel. Iki engko. Nek yo engko iki wis piye meneh. Pokoke tak lakoni. Yen pun borong ngoten ta. Iya, kersane. Ya ya ya. Adik kula niki lho angsal. Yo, iki engko tak jabanane sih yo. Nggih. Mungkin kekuatane iki melebihi Ultraman. Ultraman itu, Pak. Ya, iki tak gamonan sih. Aku nak gamon iki dadak lemburi. Oke. Bodho krungu rapalanku iki lemes tenan kok iki. Parang sik ya lek iki, Pak. Ngeras do di oh, kae do golek nang dhewe. Lah iki mandi ora to, Kang? Wah, nak kanggo iki. Duh, sak mandi ini lho. Aku mau ngomong, mau Google sak mandi ini tenan. Dan koyo ora percaya to, Kang? Ora percaya piye? Tamak iki sapa kowe? Sing penting tamak iki. Ya coba dijajan sih kan. Wah iya. Ah, iya iki lah. Lah
piye iki? Duh percaya ngene iki. Kata maca ki opo? Si. Rapalane ki piye ngono? Apa tuh wajah di Pancasila ya, penting di Doni lah. Mana, tak lihat geng, penting aku ngetuk rokok. Ayo, benak. Iya, kayak tenang kan, ini kan, suara ini kan. Iya, iya, just tenang ini. Ini kau yang menjepanjang bajingan ini. Iya, bes ya. Tutelan lah sih, lagi. Iya, bingge. No, pong, ya, rapong. Iki cang nom-nom sing ngene iki lho. Oh, rahmat. Iki nganu yo. Iki mau tak jawani. Yo panjenengan aja suwe wong panjenengan hafalan iki yo. Nah, ngene ta. Ha iki kok. Iki tamakno kowe yo aja marjo. Nggih. Iki kok udut. Kowe mubeng omah. Oh, santene iki kok santene wis urung tak kudune aja mubeng omah terus ngono. Nggih. Ha tegesane nggih. Unjalno ngarepe gune wong wedok sing larani kowe-kowe. Oh, ya, nggih. Ngono ya. Engko dikandani nek lali marjo ki ya nggih, siap lah. Yeah. 24 jam kula siap ngandani sini. Yeah. Rayi kula. Aku gak cukup le. Oh, apa toh ora usah repot-repot. Wah, wong aku to niki. Wah, namung cilik banget. Apa iki le? Bukan surprise dong, Mbak milenial dong. Oh, ini jadinya tak pingin ini, kong ini. Ini larang ini. Yelah, pinter, Mbak. Orang? Ini kan larang ini. Duduk kalau diam, Kak, kami. Oh, duduk kalau diam. Jalan-jalan kalau diam. Selami kong ini. Jalan-jalan dulu kalau kukup, Mbak, tadi. Iya, iki aku matur nuwun ya. Iki karo aku tadi pesen nganu. Yo kowe cah loro sing jenenge wong urip iki jer Basuki mau apa bi yo. Mudha ora? Dereng to, Pak. Sembarang sing tak anu kok rumudeng iki to, Pak. Lah ngene, jer Basuki mau apa bi yo kuwi opo-opo kuwi kudu nganggo biaya. Oh, lho. Biaya ora kudu dhuwit. Cara kuwi kan ngentokke wong wedok. Biayane yo apa perjuangan ngono. Oh, kados PDI. Lah saiki aku opo? PDI. PDI. Perjuangan. Nggih. Anu kae bandai. Bandai. Ah, iya. Nah, ngono kuwi. Ah, saiki kowe iki fokus ae ilmu golek duit nyambut gawe sing temen kowe lek. Nggih. Aku tak jamin wong wedok kuwi iso bayar sing larane kowe iki lho. Kok bayar opo meneh kowe iki? Ngundang sapa ae, Jong? Tidak, ngono. Ya. Penyet to teng. Oh, penyet to. Ya ya. Iki eling yo. Ya eling, Bapak. Iki waktu sudah menunjukkan pukul 24 lebih 21. Dadosipun kula niku ajeng nyuwun pamit. Nggih. Syukur bagi niku karena sing pun disukake rayi kula niku sakit kabul ngoten nggih Pak. Nggih. Nyuwun pamitiyen matur nuwun sing sak gedhe-gedhe ning Pak. Yo aja lali ngono ku mau yo. Nggih. Pesen ku mau lho. Cuk ya Pak. Wah iya iya iya. Ya pamit nggih. Yo yo tanganmu digasar kan. Ngono. Biasa ta. Are nggih Pak. Terima kasih yo. Nggih. Walah cah jeteng-jeteng wis tak akali meneh yo do percaya do bali rene malah nggo kodak. Yuh, ngapain? Bati. Lah tak gimana tuh bojoku ora semlet duit kare iki kok. Lah tak pikir-pikir dek jagete marjo jedeng ngono dek. Padha ndek ku kaya ngene mau rupane yo abang le tuku nyanti wong. Iki iki le kudu tuku yang luar negeri wono yang Cina kok di marjo yo bocah iki pengalaman men. Tak jedeng apa kawemu yo. Ya.